Karena jenengan ini jan samar lho ndek mau iki. Piye Mas? Ana ruang ganti Mas nyuwun pangapunten. Nggih. Jenengan benake salah. Sleting kula iki. Terus piye? Ya ampun. Buka wati lho, jane ra ono ngerti. Alun-alun ya lek benake. Mangga. Sawa Pak Lurah iki sing ngomong tamu kene. Ning ndi to Mas sampean iki? Jebul nyiapke wedang lho. Wakde. Ya Pak Lurah kok ya nyiapke wedang lho. Pak Lurah kok nyiapke wedang. Monggo. Halo.
Mbak Hartini. Pripun Kang Mas? Jenengan ini termasuk penyanyi bertahan. Pripun? Lewati Sasi Suro kalau ngecek. Olah, terus apa arep digadekke? Soale pengalaman sing kita ngono, STNK. Iya. Penyanyi ki anggere nglewati siji Suro. Alah. Tul kaidah. Terus mulut jope ya sepi lho Mas. Karo poso. Urip pana kutake iki putra lewat kincah yang alismu kaduga anglandang rasane hatiku nadyan wasling se yos maku, aku isin mampu ngladeni solanmu. Mongko kowe bocah gunung. Mas. Apa? Ki pamundut kudu caturke. Oh nggih. Ha to. Pamundute menapa? Pangkur palaran. Kula teratap-teratap ngoten. Ya muga-muga iso, Mas. Lah iya. Repana guna gede. Because
Heeh, iya. Ya wis. Lah, terus lagune opo ngono lho? Mok pangkur tok 100.000. Pangkur dipalarke. Murah ya, Mas ya? Murah ya? Kandhane. Pak Dhe iki njaluk ya. Mbok napa ganti jambu alas? Lah iya. Palaran iki. Palaran ki enak lho, Mas, jan. Angga Mbak Yu. Pangkur Mbak Yu. Niki nggih kalih jumbuh kalih. Kawontenan buat kedua mempelai juga ya, Mas. Nggih. Bawane niki, bawane bawa Setia Tuhu kan buat kedua mempelai setia selalu. Nggih. Nggih. Jenengane kok kaya boneka. Gantian di anu. Gak enak ya, Mas. Monggo. Sayem. Apa Dik sayem monggo, Dik. Monggo Setia Tuhu, Dik. Panggil, Dik. Sing dieling-eling gur gelas ae. Monggo, Dik sayem. Aku kan Setia Tuhu. Oh,
Antoni menawi sumeh tur jarakan seneng sedekah. Oh, ngoten. Hah, sobat. Benar wonten mikiran. Monggo, Pak. Matur suwun. Nah, pripun, Di? Sami sehat? Alhamdulillah, usahane lancar. Alhamdulillah. Lagune tambah napa niki mengke? Ongge Pak Muslim iki. Pun nanggap kok. Nangge. Nggih. Pripun? Mengke tambah napa niki lagune Pak Di? Sing gampang-gampang wae. Ngoten. Sinom. Nggih. Ngeten nggih. Pak Di niki nggih pun nanggap mengke ngrecake lagune napa Di? Pak Di menapa? Micil. Cil ketoprak. Oh, nek nambah bonus napa? Oh, nek nambah, mesti Cok. Iki nek nambah bonusnya nambah ora, Cok? Nambah. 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 Loh, nambah sembodo. Senting, Mas. Tambah sembodo. Loh, tambah. Oh. Ati niki. Nggih, Mas. Oh, ada oleh-oleh 50.000. Oh, nggih. Mriki piyantunipun niku tinar buku danten. Ana sing ngersake dangdut ya aku kaya dangdut. Nggih dangdut. Ketoprak ya ketoprak. Wah, melu-melu lho. Nggih, nopo, Dik? Oh, alah kandhani, Dik. Mboten, monggo. Lho, mboten sios to, Dik? Kula catet sekalian. Oh, alah tiwas GR aku lho, Mas. Mboten iki metu sithik ngono wisan. Heeh, jane wis didodot sithik ngono gara-gara mbok ngono, mbok luruhi mau iki. Mbok sioske to, Pak Dik? Niki di syuting lho, Pak Dik. Heeh. Nun sewu Pak Lurah, Pak Lurah enten mundi niki? Oh alah. Pak Lur. Wah, lho yem rene nduk. Oh nggih. Hah, sido lho Mas, sido. Kurang adol. Monggo, ini aturan pinarak mriki. Nggih, monggo, Mbak. Mas Jedeng. Iki menapa? Lurahku, Mas. Oh mijil ketoprak. Mboten napa-napa. Nggih, niki saking Bapak. Nggih, ponakan kula, Mas. Nggih. Nggih. Okay. Lagune napa? Layang kangen. Oh, layang kangen. Kagem Mbak Kentrik, Mbak Yune nggih. Niki Pak Lurah nggih, Mas. Hah? Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah nggih Mbak Kentrik, Mbak Kentrik. Mbak Kentrik. Layang kangen. Layang kangen niki mijil ketoprak tak tambahi. Ketoprak. Oh, nek oleh-oleh mijil ketoprak. Apa layang kangen? Wah. Ya. Dilanjut nggih, Mas. Heeh. Apa ngelompok niki, Mas? Niki. Endi? Mriki, Mas. Niki lho, tampah heting mriki. Soale saiki niki sing jaga lilin. Kowe ora ngerti to. Ora ngerti jaman saiki. Lah piye? Ngene iki biasane terus ngene iki terus do kukur-kukur iki. Lah ora nang kono biasane nganu gatel nang kene iki terus nganu. Reko-reko nek ora ngono ku mlebu-mlebu nggon gang ngrasake lagu napa padune sing abang iki to. Persak lagu. Ilak. Oh wis kulino, jadi nggambarke ya. Aku ku tau ngerti, iki ora tak sebut jenenge. Oh, pernah tak ngerti. Nek ora percaya teko gondrong Taman Mini. Eneng MC ku mulo aku PD kae. Wah, kira layang wis diwaca. Heeh. Wek-wek ngene iki. Terus diguak. Ngono kuwi. Terus rekake ganti klambi. Gondrong kuwi kok mburi cimuk ngene iki. Nah. Ha, terus? Nah, gitu. Terus to, wong mau metu meneh. Gulai cerilang, cerilang. Pengalaman. Terus ditegur ini karo ngene iki. Kowe gulai iki to. Aduh. Lah nak wong ngono. Pacilet. Nak wong ngono piye jal? Ku wong anu. Ayo. Ya ora nu wong Kerawang kok, Mas. Kerapa ayo, Jakarta. Ayo, berarti nganu pas sahur iki. Niki tertib nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mangke sik. Urung-urung enak sing turah arek-arek lenganmu kenapa to, Mas? Halah iki lho. Pintere. Kulino nggih. Lah jarene
Jarene tertib. Eh, mangsaku yo wis kaya. Eh, Mas, sampean ki yo entuk nggo baju kaya ula ngene iki nek aja kaya ula sifatmu ki. Nek ora ngono ki ditonton yo. Hah? Mau 600 nek kurang berarti sampean senombo. Biasane rek kae dilembet cilik-cilik ngene iki. Toto, ning padahal bar ngono ki terus ngene. Rek kae yo ngene, nek asline nang jero kene ora percaya. Lah. Ndak. Oh, ini keburu pulang ya. Enggak, enggak. Oh, dangdutnya selak pulang. Enggak. Melompat tepi Muslim, Pak Lurah,